So. Wis mulai sih. Mati dong. Wis ya, mate mau wae. Ana rasa. Itu salah yang jelas entah. Sabi nomor. Kayak begini rekam ngene. Atane. Antri. Kau tuh bilang mulai sentuh dulu sini bismillahirrahmanirrahim main. Atane lap mati kan. Elok apa? Mati. Mati. Astagfirullah Rabbana Astagfirullah minal khotaya Rabbi ilman nafisa wa wa'ikni amalan solehah ya Allah ya Rabbi nyuwun pangapura dosa kula wonten alam donya ya Allah ya Rabbi mugi nyepakani harapan kula wonten alam donya Asadulur Islam wajib kita sanune mati mahangga ditatat asang ane mati boten amat harta balik ilmulan amal kang nyata kita kaya bakal kita yen kita rapi muli ditandangi lain putih disaleni kain mori tutupi ajak kita berkembang ke taman kanca-kanca sing padha nyawang padha nangis kaya kelangan ditompaki kereta tua rada papat rupa manungsa omah tua tanpa bertala tanpa kelotok atile-tile diulang hati besok gede supaya ngerti mola aja dong ngombe wisi apa maneh main remi hati mangut enak hati pepet enak rajangi lombok brambang yo enak ning akhirat rakono coklat apa maneh apokat apa maneh rada adat mang anane sing malaikat jangan pulang apote awang golek apa tare wangi hotel tuwara ame yen mulya ra gelem rekoso ning ilmune dumanto
lali kabeh.